Ya Allah, daleme pol pucuk mriki daleme ageng mewah. Walah, mepet. Omahmu ya mewah kok. Lho, kula niku mewah nggih imbang lah kali niki imbang Pak Igit. Iki biasa omahmu ki ya joglo. Wah, Nggih. joglo ki cagake biasane 16 akeh-akeh pira 18. Ning omahmu ki joglone kok cagake nganti 37 aja wah akeh men ya. Nuwun sewu Pak Igit nika cagake pring. Wo pring to. Nggih, angger ana angin kok kiwa ndeyeng nengen tak sogroki, nengen ndeyeng yo tak sogroki. Wingi tak tinggal salat Id malah empere njlungup. Wis sujud emper. Syukuri mawon. Mbah Haji sembah nuwun sakanca saged sowan ulang tahun yang ke-100. Biyuh wingi agek 57 wae ulang tahunku ya digedhekno bojoku. Wayangan. Lho, mboten trima wayangan, mboten trima ketoprak kabeh disetel ting tip Pak Git. Oh, nanggap teh. Nggih, nyumeti wong-wong nek trima bolu anu Nyumet lilin. Nyumet lilin ngene wis ora usum. Lah kowe ulang tahun nyumet apa, Bro? Wingi digedhekno nyumet bedhiang Pak Git. Tak sebuli ora mati malah marong. Malah kena nggo ngusir. Lah nggih nggo ngusir jingklong. Iki jane wong apa sapi kok disimeti. Lah wong saking senenge kabeh disyukuri. Moto untuk umur panjang itu angger gelem sabar narimo. Ngoten niku mesti kados Mbah Haji. Oh, ngaten nggih. Mbah Haji niki piyayine sabar narimo momong anak buyut, nerimo sabar dadi ngoten niku. Tur jaman panjenengane iki urung ana kok Mas angsuran-angsuran ngono ku urung ana. Mosok Sing saiki ku marai cepet uwan terus wong anu kan do duwe angsuran ngono. iya. Wah jenengan gayane takok wong aku yo duwe sampean yo duwe. Tak anyarne nggon ku Jawa. Ya diangsur. Ya diangsur iki tanggal piro, tanggal piro, tanggal piro. Wis alhamdulillah iki mau sing do mirsani Pak Igit saking ramene meluk seneng mangayu bagi Mbah Haji. Bakul ngantek pol pucuk kono tak selidiki menggok ngantek teko alun-alun Bojonegoro bakul tok. Masyaallah. Ya Allah. Wong kuwi warung menetap ning pinggir-pinggir dalan kok. Nggih ta. Kowe maju munggah mau mlaku kono tak amati karo Mbak Lucy. Wah, kok ketok serasi. Terus kowe keri ning guri, ibu-ibu do njaluk foto karo kowe mau. Wah, jolang asemane do njaluk foto karo kowe. Foto teng dalem Mbah Haji kula wau teng mriko transit nggih do disuwuni foto Pak Igit. Ning angger kula ririk bar foto kok dihapus. Bar foto kok dihapus. Lah sebabe. Nun sewu, sing elek iki kamerane tandasku to Mbak aku ngene. Ya terai mula-mula ndase. Ning ora kaya bengi iki Pak Igit penonton dimanapun kalau ada wayang di wilayah Bojonegoro mbludiak Luar biasa. medun jlok aku mau nyepeda motor langsung ditakoki wong-wong. Jenengan ajeng delok pi, ajeng delok napa niki? Nun sewu. Jenengan iki bakul wedhus aku dikono ngene. Lah bintang tamu numpak pit motor yo. Aku jenenge dalan ki yo ndi sing cepet to Pak Igit. Iya. Dadi wong ki aku meguru Mbah Haji sabar narima anane montor ya montor. Numpaki sing ndi sing ana. Nggih. Pancen iki cedhak Tegalan Pak Igit untuk parane walang sangit iki lho. Lho iki pirang-pirang iki rumah saya kewan iki Lah, iya. iki nek nyokot diateli iki panas. Kurang nggon kono ya jembar mara ning untu. Iya. Oh iki uyuwe Jo. Wah, panase ra karuan. Lho nggih, jenengan penggeto semprotan. Dadi wabil khusus keluarga Mbah Haji fa insyaallah berkah donya akhirat. Amin. Saged keturunan kados panjenengan kula sak kanca lumeber sing padha rawuh. Amin. Nggih Pak Igit niki. Pesindene pirang-pirang Jo, kenalke Jo, siji Jo. Oke. Wiwit kene no, wiwit kene. Oh sing mriki ta. Ah. Nah iki Ngastomik Cahyu. Dadi ben mireng suwantene dhewe. Wah, iki mutiara terpendam Kabupaten Bojonegoro. Wah. Saya gede, so ayu, so pinter. Nggih. Bapake pun sambat wis ra kenek dibodoni Mas saiki ngoten. Bapak ya omong sangkel dikandani Mas. Sugeng dalu Cahyu. Sugeng dalu Pak Jolan. Asmane komplit plus alamate sayang. Nami kula Wahayu Dwi Jenita Putri, kula saking Begadon Gayan Bojonegoro. Jenita. Dulure kene kabeh sing nggo salinmu isih marisi dulure Oh, Jenita. ngaten. Nggih, keluarga besar kene kabeh. Sakniki kelas pinten, Nduk? Kelas kalih SMP, Pak. Loro SMP. Loro SMP sok nek umur 100 tahun kok Mbah Kaji lu. Kok ngene? Lah maksudnya gede penggayuwe, gede nekate. Weh, nggih. Cita-citane dadi dosen iki, Nduk.
Nggih, Pak. Oh, isih dadi dosen. Dosen dadi ngedose sasen-sasen. Dosen iki guru ana universitas kuwi lho. Oh, Kok nggih. ngedose sasen-sasen. Lho lah nggih, sakniki lah nek wong piyai niku nek tani niku kena dinggo nyekolahke anak-anake kok Pak Igit. Wah, nggih. Lerek marang iwa. SMP kelas 2 lerek lah iki ketoke SMA kelas 1. Sing pundi Pak Igit? Jejere. Ah nggih, dalu Cahayu asmane komplit sak asmane. Nggih, sugeng dalu Om, derek pitepangan kula Melani Eka Nurlita Arianto. Duh, Mbak Arianto. Wah, Pak Igit ya Arianto ngundang-undang. Betul. Kula nggih putrane Pak Igit. Eh. Putra siswa. Oh, alhamdulillah. Krungu kowe putra siswa. Nggih, aku yo maplasno. Kok wong anakku yo nganggur Arianto kabeh. Nggih. Jagat jener Arianto, Jawi Maheswari Arianto. Lah kok ono Melani Arianto bareng ya? Nggih, aku lah yo nganggo jolang penali kubur. Aja sik. Lah wong bapak pun tilang. Mbak Melani saking Rembang. Nggih, pun kuliah napa? Nggih, kuliah Om. Semester Semester 6. Semester 6 nuwun sewu pun kada pacar dereng. Dereng. kok bodoni. Dereng. saestu. Golek iki ora sah neka-neka sing penting setia tur urip ngono wae. Jenita wis duwe kok kowe ora duwe. Yo, kata yo, saiki untuk semangat saja. Jejere. Jejere. Wis nemu giring iki yo. Sugeng dalu asmane komplit sak alamate. Nggih, sugeng dalu Om Jolan. Nggih. Derek pitepangan kula Lila Pangestuti. Mijil saking Rembang asli. Sak menika sampun purna kuliah Cahayu. Alhamdulillah sampun. Ngasta teng pundi? Teng Cakraning Rat. SPD Sarjana Pendidikan. Sarjana. Upama gelem dadi guru ya iso. Sarjana pewayangan ndang ngono ya. Nggih upama dadi guru ora apa-apa. Nun sewu mun kagungan pacar dereng. Nggih, pangestunipun alhamdulillah dereng. Iya. Sapa ngerti bubar iki ana jejaka saka sumengko kene. Dulu-dulure Mbah Haji nika tesih kathah sing legan. Oh iya. Sapa ngerti dadi jodhone Mbak Lila. Nah, Amin. kok nek dadi keluargane Mbah Haji sampean kaya wira swasta tukokno kombi. Dhisik nggo nyewa ya disewak-sewakke. Sewak-sewake. Oh. Jenenge dalan rezeki kok ora gur ndalang ora gur nyinden ora gur yoga. Gusti Allah gelar donya sakmene piye iki komplit sak isine wis dinandhi rezekine. Ora usah kuwatir. Mas yo ndas ngene yo diopeni. Jejere. Derek mara ngiwa. Ya. Iya alon-alon soalé bocahe ketoke tempone rondok telat Pak iki. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Om Jolan. Ngene iki lho wong wedok idaman. Alus. Asmane sinten saking pundi? Nggih, nderek pitepangan nami kula Indri saking Jatirogo Tuban. Oh, Indri, grimis sedela nika. Pun santai tenang mawon, katoke aja dicoploki mungkin kersane anu. Nah, wis. Ngiyup mboten mriki. Yo santai insyaallah mboten. Insyaallah mboten nggih. Indri. Saking Jatirogo Tuban. Sih. Jejere. Lerek mara ngiwa. Ya, dalu Cahayu asmane Mbak Putri mijil saking pundi? Kula saking Sri Gading Ngawen Blora saniku pun pindah teng Kenjahan Jiken Blora. Mbak Putri saking Blora. Komplit pun pindah teng Genjan. Nggih. Pun putra setunggal nggih Pak. Sampun. Pun ketara. Nggih. Sakniki mun ketara mboten galak kok Mas Jolan. Nggih, wis ketara. Ngene iki ya disawang to, nggih. Glerek marang iwa. Nah, Iki. Asmane sinten saking pundi, Mbak Yu? Nami kula Ida Lala saking Solo, Mas Jolan. Solo ki alus nggih Pak Igit. Mbak Ida Lala niku SSN. Napa niku Pak Igit? Sarjana seni. Jurusan Jurusan tari jo niku. Nggih. Nuwun sewu mijil saking Solo nggih. Solo. Enjih Mas Jolan. Sembah nuwun. Wah di bojo ngene res-resen bendina Pak Igit. Kok iso? Kalusen. Menawi tindak Solo katuran pinarak Mas.
Griya kula caket TATV. Pirsa mboten. Pirsa wong ATV sing ditumpaki cah cilik-cilik ning taman niku to. TATV popok. Oh, ini ATV to. Nggih. Jejere ja. Jejere meneh iki sing piyayine rada siget iki ya. Sugeng dalu Mbak Yu, Mas. Selamat malam. Mas Jola. Dalam. Perkenalkan nama saya Yosi Dian Pratiwi. Harum wangi sepanjang hari. Hae. Begitu saya dari Blitar, Kota Patria, Kota Bung Karno. Oke. Di sanalah saya dilahirkan dan dibesarkan. Bersekolah juga di sana. Wis. Engko malah mbok jelahno sak utang-utangmu barang ngono. Solo. Wes kenalan iki ya jeneng terus mijil kondi komplit. Malu. Ki Mbak Yosi saking Blitar. Blitar iki. Lah nek jejere iki wis Jejere akrab niki. iki. Nggih, asmane sinten saking pundi? Kula Bu Eni yang Kowe Eyang berarti ngundang Mas Jolang sayang ngoten Mbak. boten. Kok Eyang? Eyang kakung. Oh, Eyang Kak. Ah 57 kok. Oh. Bu Eni saking Bluro, Nggih. iki mau isih legan-legan isih perawan ora tak takoki nek panjenengan kan pun ketok to nggih. Nggih, ketok. Bu Eni Wulandari saking Bluro, pun dimik tiyang pinten? Ya Allah. Iya. Maksudnya dimik tiang pinten iki? Lah wong putrane pira mesti wong wis kagak. Oh. Tuh, Bapak iki. 3 Mas. Oh, Sekawan jenengan. taumi bodone bayar 700 ditongi punuk. Kaya Menika Mbak Eni saking Bluro. Bluro. Jejere Jejere menika sugeng dalu, Bu Sugeng dalu Mas Jolang. Jenengan iku idolane nu masyaallah kuatah termasuk kula ngidolake. Nek trimo ngeten-ngeten iki kula ora patek tertarik, kula remen sing kados panjenengan ngoten nika. Tenane. Nggih, soalnya nek kados panjenengan kan pun lalinan to. Kok lalinan piye? Ha iya, sok dijak sok ora iki pokoke lalinan ngono Pak iki. Tur dijak lunga-lunga ngirit. Lah, dijak lunga-lunga ya ngirit. Umpamane ape ningali wayang ning gone Semengko, jak mlaku-mlaku nganggo nglirik sing paling larang ora pareng kok nek sakit gigi. Ngono wis blablas terus ae lho ya. Nggih iki. Nggih, nek trima kados kula niku nriman kok. Nggih. Dicepaki remason kalih dhuwit tik ngaten Ya, mawon pun. wis glegak-glegeken nggih. Ngejak ngene kene ngentekno dhuwit pari dhuwit jagung nek ngejak jenengan. Menika asmane Bu Yuyun. Bu Jo. Yuyun Sumirah saking Bluro. Roh, nggih. Ningali piyayine tesih sehat seger waras. Jenengan muga-muga ya suwane kados Mbah Kakung nggih, Mbah Haji 115. Kok nek nyinden wis ngetutno dalang-dalang ki gen wis pas sak mlebune ngono. Nek wis pas niku pun rada lali niku, pun Oh. mboten nate pas. Oh lah nggih wis lalinan kula senenge teng mriku niku. Lah, nggih to. Nggih. Asem e Jolang. Jenengan iki tak Aku nak banting kowe we cek kuat. lah wong kula niku remen kalian jenengan. Nek ngeten-ngeten iki lho blas ora ning ati wis ora tertulis. Oh, ora tertulis. Ora tertulis.